Ya ora. Ben nyelot kondang. Ya ora. Jare kowe ndek cita-cita foto karo aku ndi? HP Mas Pian, tolong fotokno aku karo Nanda, Mas. Ya aku intang fotokno kuwi mumpung Nanda rung lara. Saya Foto dipoto. Mas. Ndang fotonan yan. Nggih. Mau aku lek rambut rangkul. Alah. Ya, enak luwak kok bojone kaya ngene ayo. Jaluk ora. Wong demek kok mbok dum-dumke lho. Makasih. Oh tapi nduk aja delok casing-e. Nadyan kaya ngene punya kelebihan-kelebihan. Wah, aja didelok gandare. Yang pentingnya ambune. Yo gak enak bae. Ayo, saiki nembang. Ayo Nan, kowe nembang. Ah mau nopo ditat jare. Napa? Lah lintang asmara. Oh, lintang asmara. Ya, lintang